Ora. Seladamu piro? Seladane piro? 4.000. Selada 4.000 murah. Lah iki piro iki? 5.000. Lah lajeng sopo ge? Bojone tuku 3.000 Tuku 3.000 wis tuku 5.000 kok. Wis ngomong tuku 3.000. Ah serap tah yo iki nek dijak nang kutho ketok piye modelmu? Modelmu. Serabuk karo pacakane lho. Ora tau ning pasar kok kuwi. Tak kon Iki 10.000 apa kuwi? Tak kemae. Ndok mak. Ngada lah. Empo kuwi. Ngene api ngono. Ora lagi kan naget-nuget iki terus iki ngumpul doang arepan. Lah ngene api ning kono tuku anu pisan kuwi. Heeh, sayur wingke. Nek kono ora enek. Oh, ora enek. Iya. Oh. Ndanyang. Lho, kula lapangan lho. Ah, kula lapangan lho, to gedhi ya wis. Gendang ben piye kuwi? Petine ora enek. Kok peti barang to? Kayak sambel. Alah, wong kuwi selidi selada kuwi wis lho. Kok Carane ajate apa to? hajate apa iki? Oh iya, selamat. Oh alah, ome selamat kesel ome. Kok ero. Aku wis ngomong gur tuku nomboke 3.000 wae wis akeh aku ayak. Aku. Omonge areng lho mbok abang gedhe buke. Ngono. Tuku 1000. Yo Iki kok mbok tampar. Ditampar kuwi nek jembleng larang. Nek tampar. Lah iya kuwi tampar. kan ning SMP kok iku lho. SMP tenang sih SMP. Kok yo. Kowe nek mlebu TPA teko cacah iki. Ngono genah kuwi malah. Ngono ya. Ayo kita ben piye ben piye iki lho? Ben piye? Ada sambel. Siapa? Iki piye? Lah kok digoreng lho, Cok. Goreng, tak goreng sih terus Heeh. sambel kayak kamu. Oh, ya mudeng ya. Ya. Tim manis oke. Ya, oke gendang. Ayo gendang. Ayo juga bumbu. Dang. Jen. Kuwi sosis. Sosis. Heeh. Kerpilan itik ya. Gampang. Kuwi liya dina nek kuwi kok ya. Heeh. Kuwi sik lho. Ora kena demit ngendi iso tuku ngono wingke lho. Lah iya, ditelepon kancane tuku pentol. Wis anu aku wis sing omah ngene iki, kok ngemper wisan. Sik jagoan karo iki. Eles. Iki ning sapa? Kene dhewe kok ya wis. Aku gun ngidoni enekan. Ngidoni. Wong nek iman-iman sok-sok neh wis rasa tuku lengo. Lengo nggih adus. Lengo nggih adus. Ayo. Salah rumah sakit. Lengo sakmene mbane kok iman kok kamto iki. Masak iki lho, balado, masakane cah kos. Kosong. Kos kali rejo. Cah kosong iya kok. Sik to sabar kok. Iki kok yo. Tangane sito. Cenkin iki mudeng kok piye. Sing kae ora kok ada anu, banyu panas ya. Odane apa iki? Terus. Paden lho. Ayo. Lho, mosok ya iki. Kalau sing Putih. Wes, goreng. No. Sik, ben mana sik. Kok gedhi to kampete? Lho, kok yo ora apa-apa sepisan. Kok yo dadak yo kok gedhi to. Lah tak yo gedhi kok. Lah tak yo gedhi kok. Kok gedhi. Gara-gara minyak. Gara-gara minyak kok sak iduk. Seroke langsung giyedi. Alah nesu. Nesu. Pas iki. Iya pas. Jajal sitok. sitok sik. Urung. Ono. Tomate sitok gini.
Tomate piro, Tuk? Sembarang. Loh, sembarang. Tomate piro ki, nggih? Loro, terus. Jajal ki tok, jajal ki tok. Mulai kabeh kan lompat. Wis. Kok masak ndok. Kalau liwat ae. Nah, iya to. Iki lho ngangge iki apa iki? 5.000 sampe lebihane. Terus kan terus. Alah. Tah kum. Ngopi wis omong. Nek 3.000 ya 3.000 wae kok piye. Iso tuku sak Ya kebol. lah yo bumbon buke. Ora kaya anu iki. Milih iki. Iya, Sek. Iri, lho wis semplung to, no? Iki ora ngabari. Ki kuri iki tok to. Karo pentol tok. Ayo apa iki? Apa? Oh, kampret. Sitok apa? Mie sosis sing dawa kuwi lho. Oh, Sing rada enek lho. Anu, Roiko. enak pentol e. Enak. Yo. Yo. Ya. Roiko nang. Ya bumbune masak ora nang. Bu masak entek. Ya. Yes. Pokoknya darurat iki. Konten darurat. Ini mau krek ini dok, ampun dok. Kurang apa iki? Mirine wis. Oh iki. Oke, guys. Terus tengku sik. Enak. Ora kok digodhog iki apa to digodhog iki kok yo ngiwirit goreng kabeh. Iki kok masalah. Asam. Apa? Bah. Bismillahirrahmanirrahim. Ben wis kuwi. Kurang apa-apa. Iya kabeh. Kok karet ngene, Cuk. Masa? Masa? Oh, iya. Ulet ngene. Cemplung kan ora di kom baru frozen food. Nah. Kabeh. Belum masih sambal apa? ini kan kok campur iki. Ya. Bedes-bedes, Cuk. Oke, ngurusi bumbu iki. Goreng celah-celah iki aku ngurusi online. Ora enak urusane online. Pangan. Kuning gabut. Sik, ngene. Genti goreng pentol, mbok pentol apa ora mudeng didelok sik pentole. Delok nise. Nise endi? Lho, iki koyo sing dibakar dik kae. Yo. Ya. Jas ki. Wini sisan. Wis sisan udarono. Iya wis sisan. Kabeh bisa. Wis ora karo-karuan. Ngomong tambahi ora su? Gue. Enak lho. Jadi goreng trai. Kamu sih kudune tas digoreng. Enake. Nek dibakar ki ora enak. Enake digoreng. Iya nang. Iya niki. Yo kok ngebur. Rasane barang iki beda. Saat itu tuna ada campuran. Itu nah yo. Tuh enak ngene iki seneng ya santai. Telek kucing. Telek kucing. Ya bener ome datuk lho digoreng kabeh. Ayo ki opo? Kulkas iki wis malah ora karo-karuan. Kiri. Sosis isik yo nan. Sosis itu malam tahun baru kae. Sosis. Berarti nek minyak nih suke ae pokoke. Gorengnya sak nggon-nggon. Wes. Lah kok ireng to, Cuk? Kuwi delok anu. Lah iki ki ora di apa jenenge saring. Kok yo ngalah lah. Uteke kaya dengkul kuwi iki kok. Yo. Apa sing ireng? Kuwi lho, Pret. Apa iki? Apa kuwi jenenge iki? ASMR sama. Sama-sama kuwi disaring sret, resik, lagi tinggi goreng pentol wingga. Nice.
Kok iso godhog ngono ku lho iso. Kok kabehne ngene. Lagi barang nyampur. Apa? Wis sembuh, Bro. Wis. Dadi taek. Wis, Jan, yo Jan. Ben piye Jan? Balaku. Kalau yang kesampil enak ya. Kuwe. Iya. Yo iki malah oleh terteran kerupuk. Yo, Pret. Ngono. Heeh. Lawi. Alhamdulillah. Terus iki wone wong mlumpuk niku wong eruwen gumun aku kok. Iya, ditri kerupuk. Koken. Koken. Engko dilongi kan kena to. Tak sirmu. Dome koken ngeyel. Sak caruk lho wis. Ya salam. Betul. Wis. Tak kan tuku 3.000 sampe juta. Yo omong ya wong kucul kok. Tuku lombok 3.000 wis kok 5.000 sak bentar sak kebo. Tak bakule ora kok mulih. Temen lah ya. Wis. Rusak tatanan. Ben rego ben ramaido kok. Ngomong larang blonjo iki. Wis kayak ganti kerupuk no. Mesisan. Coplas ya. Oke, wis. Oh iya, nang pokoknya. Turi kerupuk ngono kerupuk sak kedik iya. Mburi kok rame-rame apa? Ora wong-wong ngono. Dandani lombok ngono. Apa no? Apa no? Apa no? Kelada. Kok lazada barang iso. Yo, ya ilate mlungker piye. Gawane medhok. Iki kok ya ramong to no, ganti kerupuk ora ngomong. Ganti kerupuk. Kok mlungker ono? Jaran iki no. Kok angel. Dipenet ngangge iki. Dipenet ngangge serokmu iki dipenet sik. Nek misalnya terus dilepas. Lah kudune iki kok penet. Nggo serok no. Ora nggo sotil. Lah. Wis. Cuk, lepas ngono. Dadi pen rodok lurus lho. Kok yo. Oh. Yes. Nah, ndadak marahi nah. Sono tok wingko mlungker bumbu wingko, Dok. Urus sono. Kok musuh teruna wis krungu ngawur, Dok. Nah, iki bagianmu iki. Nah, iki, Bro. Tuh. Terus dhewe to. Rada enek anune. Regete saetik apa kuwi? Ha iki tinggi anu. Ramen-ramen. Aku nek ra nek ngene iki ra iso. Gitu no. Sing jaran no. Omel lazada omongi. Piye? Ya, pokoknya tugasnya dhewe pokoknya. Si, tak jeda. Omong. Kok iri gampang. San. Ayo didulit ono. Kok didulit iki nyapa didulit iki? Iki lho ijo. Rat, golek cubung dianu rajang, Rat. Golek cubung. Kok iso? Mah, kangen mas aku kok yo. Wis. Sokno Dok Ken. Doke ben rada anu ngono. Ya. Bener kowe kan. Soale wingko sekali kae nyemplung langsung wis bar. Barang mateng ae. Enak bumbune. Gak boleh lama-lama. Ya iki ben rada tanek. Enggak boleh lama-lama nanti blotong. Aku 5 lho wingko, Jan. Loh, kok piye to? Aku 5 wingko kok nyapa? Wis sitok lho, Mas. 5 wingko. Gale. Iki mau mancing bareng-bareng lele lu piye iki? Ngendi? Kayak jam 09.00 mulai. Nandra bisa lho terusan. Iya. Mending yo. Rombongan itu lek rombonganku. Aku jam 10 mulai aku. Jam piro? Setengah 10. Sip-sipan mancingnya.
Restoran event iki. Dekne kae pening. Sore dingi ora mancing. Kalau tamas sore dingi. Kan sore aneh. Iki enak. Iki enak malam minggu. Iki kan. Wis jan. Mulai sik sok kabeh. Sok kabeh. Sok kabeh jan. Halah, jan. Pete. Petik iki kene petik. Kurang anu wae, kurang lincah. Lha iki teko pasar kono tok lah malah menak neh. Tekane sarlek. Lha Kowe gara iki ra tau ngitung-ngitung. tenan kayak sembarang kalir malah temu yang kayak gitu. Pol-pole. Soto Itu lamongan gue. ora soto pasar ya Mas yo. Kan aku tekongkon paling Pak ya tunggal. Wah, mateng kan. Kon golek kemangi karo kenikir. Wis. Yo. Duyui anu bedak. Ju. Duyu roslan kok yo. Resik. Ning Mbah. Oleh, Cen. Sabar, Cen. Sahi kudune ditukokne anu kompore. Ben ora moya mlayu kuwi. Iki hadiah kae to? Iya. Tadi takbiran kayak gini. Ye, alah. Wis ya. Apa kuwi? Memu ya. Kobokan apa iki? Jangan sampai. Gendang. Jono. Apa tuh? Apa nih? Ini. Apa nih? Ya apa tuh? Kuwi josok. Loh, iki sedep-sedep. Nah, kita kasih pewangi sampean. Kasih kemangi. Jos kan? Foto sih. Grab. Masuk penjara. Entek jagungnya bang. Aku lagi lho, aku romangan sebel terus. Gosong kan? Kan? Wis kuwi. Kita kemang ini pengen rada anu sik alum. Wis panas. Oh, jos. Wis kan? Wis iki alum dhewe. Pateran kan. Kayak diangkat piringnya cepat nono. Iki dadak jimat-jimit. Yo. Makan besar. Suka aku. Gak no. Nah, bener. Wih. Wis miring lah. Semiring lah, pokoknya los iki kok. Heeh, iki aku wekku iki. Wis ta. Ento pret, kok suwi to pret? Yo. Alon-alon. Ngisor dhuwur lho. Nah. Kajatipun niki anu brokoi truna. Kesane mboten demiten. Heeh. Mas, mau nyapa? Ora. Kae lho malan blek 05. Iya ngisore. Aja. Kertas suwe ora apa-apa ra dilimek ora apa-apa. Apa iki? Lah mbuh kura-kura. Langsung. Ya, sing duk ngono lho no. Sing duk. Tengger. Hmm, Penggonku terus iki gitu. duk no. Aduh.
Ya, saiki kae to no. Masalah to no. Duh, kentos sih dipaksa. Oh, guruk ki piye to kingko? Oh, guruk. Yo, dipaksa kentos ini aku. Iya percaya. Masih si guru-guru ngono kuwi to. Masalah kok. Timu kondi kingko. Bismillahirrahmanirrahim. Kowe kudune Sak mene. Pokoke ditaker pokoke. Takeren. Chan. Aku ora tau akeh kan, Chan. Wong sak entong wis akeh diitung ra kenek Chan akeh pisan. Wong ora akeh kok kaya ngono. Dijaran ki yonan. Aku ora akeh kok ngene iki. Iki piye ki engko? Cah bluk kowe. Ya. Yo. Yo. Aku ora bagian ndok iki kok. Kok keri aku? Lah aku 5 dhewe kok. Cepet, pret. Pret. Cetok. Kemangi. Oke, kemangi. Sik tok yo munyer lho. Yo gondeli to. Duk berat gini berat. Duk. Ton iki. Duk. Ayo kan. Ndak to. Iki lho putranya. Bisa. Lah ngono, maduk menak. Duk. Kene Mas. Iki wis aku akeh papat. Alhamdulillah. Oh 5 tenan. 5 tenan. 1 2 3 4 5. 5 tenan. Oh. Kena ki ra bismillah sih, bismillahirrahmanirrahim. Mangan. Panas kan. Kok panas kabeh iki? Aduh. Panas kabeh, Cah. Sik. Tak jake omong-omongan sik. Lah kok lah apa iki aku, Cah? Alah jackpot iki. Jackpotnya, Chan, tak balekne, Chan. Nek koine. Nek duwite. Ya, seneng lek lan. Stah. Kriyip. Wis, kacan kaya wedhus nenek. Yo, Pret. Wis aja kalah, Pret. Tenang, Pret. Yo, balik ngetan neh, nyo. Tinggu. Pukno. Lazada, tinggu. Panas, Cah. Wis, Cah, sik, Cah. Wis. Ngadang bolo. Kita pakai kimangi. Aku lah ndoki 5 ini. Gak lali Lazada. Sada. Lah mau kudu Lazada wae. Dikuyuk gitu no. Sada. Sada mbak. Oh, boleh. Apa aku butuh buku kok. Hah? Butuh buku ya. Arep wis kadung mlebu lho. Ora Pak Kanti yo mulai kerupuk. Ayo, Bu. Tuh, kayak pas men lho. Iki. Ini kan Untuk. Kupok. Wajar, Pak. Pak. Hujan gini. Badok. kupuk dah. Kan oncar ini, kuno. Oh. Piye nek umi jadi? Tinggal sapa? Karo mari iki. Mie apa? Mie sarimi. Yo, godok. Yo. Terus Botak dah ya. Bar ngono wis umum lah, cemplungne arep iki wis bumbune cemplungne ya lah. Bareng ngono. Apa diwendok lagi diceplok nek dudak. Terus ngono paten ono ya. Wok.
tikus. Tikusnya nyemplung. Rambang. Aku rambangan. Enggak piro telu apa loro lho. Saya tahu. Lepas sih. Ditambahi daging. Tambahi daging. Ngono nyapa? Ngono terus ceblok lho. Piye? Mine maut langsungan. Walah glempang. Sama ndur gedhe wah kono go wedi. Mie telu ndak siji karo sosise telu. Kucinge barang, Iya ngono. kucinge barang kena anu kok aduh. Jan. Gak Ya sosise telu wis 3.000. Kayak rati konten. Ora. Ora. Ora gawe ya. Yo. Gawe ya. Oh, gato.